ngandel ora. Nek mau tok panah ra kowe getun to. Setan. Ngapunten nggih, Ndara. Soleh ora dibaleni. Malah guyu e. Oh iki marahi mangkel ning yo marahi guyu. Bingung aku. Kok ndek kathok kaya ngono. Ana iki gane sampeyan biyen dhisik lemu. Oh. Niki biyen nang tulisane SD Kepek Wonosari. Aku gumen lho bocah siji kok ora kaya Gareng ora kaya Petruk jan. Rumangsaku ki jane kepiye to? Bagong nun. Tampanono plempertangga jiwa Jambudipa nirmana kinarya syarat srana pambanguning desamu. 15 kilo lho. Iya. Lah mesra tekan 15 kilo barang. Gandak blek gunduk suaru gembal. Sumerante, hawala. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenda wisanggeni maya Wisnu Pratenda Tru. Kok rantak-rantak dewane pirang-pirang. Mongko kowe karo aku ming wong telu iki piye iki? Wis pokoke awak dhewe nglabuhi karo Bagong. Mesake bocahe. Duwe kekarepan kok malah godane kaya ngene gedene. Ah iya. Ning upama Bagong mau rawani karo wong pikulun Bathara Guru kedadene ra kaya ngene. Lah iya wis pokoke sak kuwate awake dhewe rek. Nek kira-kira ora kuat ya mundur. Nek kira-kira kuat nandingi kridaning para dewa ya dhewe kudu mbantu karo Bagong. Iki ketoke do ikhlas ora iki? Kok malah do grenengan. Nek niate ikhlas nglabuhi aku ikhlas. Ora usah dadak demi Bagong mergo adine aja nganggo pawadan adine. Wong bantu ki lahir batin ora sampe naik dhewe ngono kuwi. Ya wis tak mangkat lir, asa dadak gemremeng. Tak menyang methoke para dewa. Nggonku nglabuhi karo kowe iki nek tumrap aku malah kaya wong natoi pati lho kok. Nek mungsuh dewa iki nek kurang-kurang bejane sisip sembire tekaning pati. Kowe iki urip ya kok kean utange, Truk. Wis menyang ngono lho. Iya ora iki ya. Ning kok ya aja meneng wae Gong dibantu ya. Wong telu maju bareng ora usah dadak kokean gunem tanpa guna. Ya. Mangyat Kordo Sroma Bangga
Wagut gati nyoma. Aku mungsuh ke tengah kuwi genah imbang. Terus aku sing tengah ora. Urute dhewe-dhewe kok. Lho aku kok ora padha. Mongko cangkeme nyrengenge kaya ngono kae. Kae sapa ngerti Agong? Ora ngerti. Bathara Yamadipati. Yamadipati? Heeh. Dewa tukang apa kae? Tukang jabut nyawa. Waduh. Sing to mungsuh pisane kok tukang jabut untu nyawa. Untu dengkulmu nyawa. Nek niat diniati, Gong. Siap, wis ora wedi lho sapa-sapa aku. Kula ngatur bekti kula kunjuk Pukulun. Nala garing tak tampa pangestuku tamanono. Pukulun Bathara Penyarian. Oh, Pak Carik. Udu. Bathara Penyarian. Ya kancane Pak Carik. Ha ya wis. Bekti kula Pukulun. Iya Petro tak tampa. Pukulun bekti kula. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngaturan bekti kula kunjuk. Ya garing tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngaturan bekti kula kunjuk. Ya Petro tak tampa. Indra sapa, Tru? Indra Dewa. Engko dono kasino Indra udu. Ora film ora. Pukulun Bathara Indra ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yamadipati bekti kula. Ya garing tak tampa. Waduh serem suarane. Yo garing ndak tombo. Untal cengelmu. Medeni Indra wis tenang wae santai. Daya Madipati bekti kula kunjuk, yo Pak Petro tak tombo. Daya Madipati bekti kula kunjuk, yo Bagong tak tombo. Waduh. Aku ngono barang Indra, kaya seger ndelok aku. Aku ucul klambi katokan training ngono kok. Mulane ya seger awakmu kimplah-kimplah. Ora dicokot iki diaginge iso mak grewel ngono. Mbok ora medeni. Wong arep perang kok malah dijek-jeki. Nala garing wonten dawuh Pukulun. Tekako ning maman kene didhawuhi Wang Pikulun Jatimurti Wang Pikulun Bathara Guru. Wigatosipun aku kinen ngrangket karo kowe. Lho, sebabipun menapa? Merga kowe wani karo Wang Pikulun Bathara Guru. Kowe ora ngeparengake yen to Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya nyembah marang dramaning Wang Pikulun Bathara Guru. Wane perkara niku beda perkara. Semar niku bapak kula. Ning nganti bapak kula digawe diasorake derajate kaya nyembah dramaning Pikulun Bathara Guru ora bakal kelakon. Upama Semar gelem, anak-anake sing ora gelem. Ngoten. Tur niku kula ajangi jembar. Kula ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni. Rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Sapa ngganggu bapak nyawane garing tak ikhlasake. Lho, kowe wani karo dewa. Sing tak wedeni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Ya, Tru. Aku karo tukang nagih utang ora wedi kok. Ming dewa diwedeni. Kowe siap, Gong, siap kae. Apa Petruk bareng nyembelani karo bapakne? Lho anake, Mas. Mun saya nek gareng belani kula mesti belani. Wah, nek ngono Bagong ya belani. Ora belani, ndeng belani. Medeni enak omong untune kok graji, Tru. Ora apa-apa anggere kowe iki tetek ora masalah. Aku belani. Kowe sapa jenengmu? Yamadipati. Yamadipati. Ya. Kowe mbelani kena ning ditena jabut nyawamu. Wow. Senengane jabut kowe ya. Belum rampung barang tok jabut ya. Manusia macam apa itu? Jan Bagong ora semingkir apa kelakon kene marganing patimu Singalena prapting walis. Lho, wani aku sing tak wedeni apamu. Kelakon tak bondo, tak krincung sikilmu Nala Garing. Mang maju, nek ana dewa kewirangan aja tundang Nala Garing. Mati dening aku. Petruk kene margane patimu. Monggo kula ladosi, Tru. Siap lho, Gong. Tradisi itu man.
derajate batur to. Apa wae? Ayo, maju. Ayo, Indra. Tandang ono Bathara Indra. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Waduh. Nyakat bablas. Terus wah. Kowe lah. Ayo, ora bakal iso ngantem aku. Wah! Wah ya. Wah! Ayo maju ana wegane. Wah! Wah! Ayo maju Petro. Modaisa! Lho, kok ora tekan ya? Mas! Ayo, ora bakal iso ndunguk dewa ya. Wedange puta. Iya ben. Wedang sing endi? Sing tae akeh banget mau lho. Kita kira mlayu arep ngabarke apa-apa kok wedange puta. Kesamplut tangan kowe. Piye? Wah, aneh. Aneh piye? Dewa ditanya kok ora kena ya? Dewa ki sekti kok aku ki ya gumun Bathara Penyarian tak arep antem. Kok kaya jarake iki 2 jangkah kok ora kena. Nek sak kilan ki berarti lembu sekilan. Nek 2 jangkah ki lembu 2 jangkah. Ora ana ajaji kok lembu 2 jangkah. Piye, Gong? Piye? Wis tak andani ngeyel to kowe. Dewa ki angel dia kalahke. Arep kowe mampang-mampang anak Semar kae. Ning nyatane kowe ora menang karo dewa. Arep diantem ora tau iso kena awake kaya ana sing namengi. Kaya ming ngantem angin. Aku ya ae. Ya Madipati arep tak jotos raine iki. Tanganku ya ora tekan e. Oh, menggok dhewe tangane. Lho. Rating ora. Rating nabrak cengelmu kowe. Ya ora nesu takoni ngono. Aku mbanyol tok nesoni kowe mbanyol sak karepe dhewe. Role aku e. Oh iya, iya. Wong liya ora entuk nyaingi aku. Oh iya, iya. Kowe meneng wae pokoke biasa wae iki. Ya. Piye, Gong? Takon Semar aku. Ya. Mir meneh. Wis ora apak ning mir, men. Iki susu iki, Pak. Piye? Aku mau bertanya kepada Bapak. Kok dadi? Dewa ora iso diantem. Dewa iki derajate sak dhuwure menungsa. Dewa iki sembaning menungsa. Mula dheweke ora iso diantem karo menungsa lumrah. Terus piye iki lek perang teneh wagu? Kene diajar kene arep ngantem ra iso. Rugi kene selak modar ra iso bales. Ning sing jeneng apa-apa ki ana keringkiane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tau kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho, wis aluka. Nggih. Sak ampuh-ampuhe wong ki mesti ana keringkiane. Para dewa kae ya ana keringkiane. Keringkiane apa, Pak?
Nek ngantem dewa iki aja nggon sirah, ora bakal kelakon. Ning dodo medun. Ora entuk dodo munggah, ora entuk. Ning dodo medun. Heeh. Mesti keneng, mesti keneng. Dodo medun. Iya mesti keneng. Mudyar dening aku kowe. Dodo medun, Pak. Heeh. Hah, kakon ya. Kene medun. Heeh. Wis rasa kuwatir. Rang. Truk, dodo medun. Jujuk busine wae, Truk. Ayo. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Kowe arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Mang tutuke le ngantem. Mang tutuke. Sadurunge aku semaput, bales kowe ora kekejek aja dundang nala garing. Ayo, aku walesen. Aku walesen. Reng, apa? Nggon busi. Oh siap. Kono wis lentreke lorone rak jamak-jamak. Bres ngono reng, mati dening aku. Ayo walesen, mati ya. Aduh, waduh. Mutar wae. Ayo sambato. Ora bakal kula mundur. Kowe ora mundur tekaning pati. Kowe ora iso ngantem aku iso ngantem karo kowe. Tekaning pati. Tru, kabulator. Nggon ngendi? Wah, kowe ora paham. Ono yang anggere nang banyune ya kono kowe. Kabulatore kono kowe kepruk sak banter-banter. Mati dereng aku. Waduh. Wah, ayo gong ya. Wah. Oi. Ah. Ayo walesen aku. Walesen aku. Walesen. Iso males karo aku. Iso ndumuk aku ngantem aku bumi langit tangkep. Weh. Waduh. Modar. Pecah kula mun. Mati aku edan. Nala gareng edan. Wah, diantem sak banter-bantere. Waduh. Aduh Rama Wulan. Pecah kula waduh. Mboten saged mlampah. Waduh. Bagong edan. Nganti muni makluk ngono. Aduh. Wah, latala. Ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara. Panakawan gawe wirangking para dewa. Cestri Sura ora padha tekaning pati aja dundang becuk. Waduh. Wes. Piye kok do mlayu-mlayu? Wah, wis. Nek dewane kalah kabeh. Cocok ora? Dodo medun cocok. Sip, Mak. Penyarian tak kwampleng kluthuk. Bebek ora karo-karuan ya. Jungkel-jungkel Dara Indulak antem ya kontal. Pak, Bathara Guru nggawa drai. Drai dengkulmu mlocok ora. Sing marai mlayu ki ya mbuat Bathara Guru nggawa gaman kae. Gamane apa ya, Tru? Kae jenenge
kaya tombak ning pucuke telu, Pak. Kuwi bebayani. Ora ana sing wani nampani kuwi. Kuwi pusakane Bathara Guru sing jeneng Cestrisula. Cestrisula terus. Gong Cestrisula, Gong. Agene men Cestri Amin. Cestrisula. Mula kok ditokke kok suarane. Cengkoke liye dawe-dawe. Cestrisula. Kae ora ana sing wani methukke ning bapakmu wani. Ngene bapak mati, ngene bapak sedo. Pendem ya, Pak ya. Hus. Abi meneh wong mati. Kok karo bapakne kaya ngono to, Gong. Kon piye nek mati? Nek aku mati kowe ora sida mbangun desa. Waduh, wis ora ketemu Pak Bina. Cilaka iki to. Ha iya. Kudu sing mbangun desa iki. Pak Bina ora ono. Anu Den Bagus sing ngarsa. Iya. Ha iya jabe. Kowe do tengok kene. Bagong Petruk gareng tengok kene. Bathara Guru aku tak neng kene kok ora tekan kene dhewe wong. Mareka den prayitna semuriris eka balik titiyani gandayani Trisanya Purnama sasi Kakang Ismaya sakmenika sampun pantok pepuntaning dekat menawi Kakang Semar mboten purun nyembah kaliyan kula paripaksa kula ngginakaken pangwasa minangka dados dewaning para dewa. Kakang Semar saat majanipun badhe kula tegakaken Kakang. Mbok sabar to Manikmaya. Dipeto nganggo nalar sing ganep ora sak kepenakmu dhewe ngono kuwi. Lah nek nganti iki engko do ngerti mongko iki ning jagat. Nek nganti Manikmaya ngerti mateni Semar, apa jeneng ora banger bacin asmamu? Sing padha wis weruh. Lah jare Semar iki kakangne Bathara Guru kok malah kakangne dipateni adine. Apa jeneng kowe ora ngreksa marang kalindraning Jawatamu? Apa jeneng ora kowe ngreksa marang asmamu? Aja nuruti karo mubal babaling nepsu, mubal babaling kekarepan. Nek kowe kepengin aku nyembah iya aku tak nyembah, ora apa-apa. Wong sejere kowe kuwi ratu ning dewa, aku ming derajate wong cilik ming Panakawan. Wajibe ya pancen kudu nyembah. Ning ora neng kene to, kowe jaga asmamu, aku tak ngreksa jenenge Semar. Menika saestu Kakang. Aku kok tau goro ki goro kapan? Lajeng keparingipun Kakang Semar neng kayangan. Wonten kayangan. Aku tak nggawa anakku gareng karo Petruk neng kayangan men do weruh kabeh dewa-dewa. Anak-anakmu nek Semar nyembah karo Bathara Guru, Semar ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Menika saestu. Tenan. Gareng melu, nggih, Pak. Petruk melu, nggih. Aja wedi mati. Mati neng kayangan ra apa-apa, sendika, Pak. Pak aku piye, Pak? Kowe nang omah wae. Engko ndak ora kelakon lehmu bangun desa. Waduh, kancaku sapa, Pak? Engko golek kanca. Terus melu kowe. Aku melu kowe. Gareng melu kowe. Wong telu lunga. Heeh. Rampungke kewajibanmu bangun desa, mengko rak kowe isih dibutuhke dening para masyarakat padusunan kene. Nek ora bali ora apa-apa, teges aku mati. Waduh. Ngopo kok jewek-jewek iki? Aku arep wani karo bapak ning aku sayang karo bapak terus. Ya wis ben gareng barang kok ya mati. Iya nderek bapak kok ya. Alah, Reng. Ora kesaur utangmu.
Wis ben kok wis tak ikhlaske. Kowe barang ya mati terus. Asik. Lho. Kok asik iki piye? Bojomu ayu e. Oh. Cahe Dian. Aku pancene Dian. Mau gedeng ora. Kowe tenan saestu Kakang Semar. Dina iki budal bareng. Aku tak ngejak anakku Garing karo Petruk Bagong men ngrampungke gaweane. Nanging menawi mangke Bagong sampun rampung pedawalanipun badhe kula pethuk, kula inggihaken wonten ing kayangan. Kula sampurnakaken sareng kalian panjenengan, kula susulaken kalian kadang-kadangipun Ala Garing lan Petruk. Sakarepmu. Nek Bagong gelem. Bagong kok nek wis rampung bangun desa karo dipethuk karo Bathara Guru. Asik. Kowe arep diunggahke ning kayangan dipateni dicampurke karo Garing karo Petruk. Wis ora apa-apa ora masalah. Sing penting kewajibanku rampung kabeh. Wis ora bakal piye-piye aku. Nggih, kula ngestaken dawane ngestu lho dipethuk lho. Iya, ulun pethuk. Nek saken beto tosa. Lho. Guru kok nggo tosa ora mungkin ora dewa e. Monggo Kakang Semar kula dherekaken minggah dhateng kayangan. Ayo. Ikhlas nggih Kakang. Ora ikhlas sebab apa? Urip ora are tuku, ora are utang kok ora ikhlas. Medhot atiku. Matur nuwun ya, Prak. Kowe mbelani karo aku. Matur nuwun ya, Reng. Kowe mbelani karo aku. Kowe ya, Truk. Aja kuwatir. Bandamu tak jarah rayah. Maksudku tak slametke, Truk. Walah, kok sepine piye iki? Njuk kancaku sapa wis? Bapak ra ana, Petruk ra ana, Garing ra ana. Nek nganti tekan jam 2, padahal ngendika mati gara-gara. Masa aku dhewe wis ora bakal rame. Ora bakal gayeng aku terus arep wadul karo sapa iki? Wadul karo pepundhen Pandhawa malah dilumputke. Wadul karo Sinuwun Darawati mesti disalahke. Oh iya. Aku sing sedulur e. Bapak ki jarene tunggale 3. Semar, Ismaya, Tejamaya, Manikmaya. Tejamaya ki jarene Watagok. Ha iki aku nek ora njaluk pambiyature Watagok, wis ora bakal rampung perkaraku. Wis tak sowan ning Jurang Porong. Wah, aku sing sowan. Bapak digawa ning kayangan dipateni karo adimu wae. Nang Watagok mbogong ora melu-melu, langsung tak benggang cangkeme. Tak suwek tenan. Adine kok ora arep melu-melu. Wah, aku sing sowan, wah aku sing teko. Jane aneh ngopo to, Kang? Tak sawang kok pirang-pirang dina iki Kang Togok ora jenak. Pendak-pendak tak jagongi ora tau paring pangandikan. Wong biasane kowe kuwi nanggre aku tengok-dek, kowe tengok-dek langsung kula triyema jinuwun ngono kae. Ning kok ora kaya biasane kok meneng wae iki jane mikir apa Togok? Lung. Aku ki jane ya wis wong tuwa. Nek arep tak kandhake kok rasane isin. Wong aku ki arep kaya ngene wis
tuwa tur dasare aku wis wareg mangan gempalaning jagat legiasining kahanan. Ha iya, lah kok susah ki ngopo? Mbok wis sak titahe kok digawe ngene ya manut, digawe ngono ya manut. Wong sing jeneng awake dhewe ki ana sing murba masesa ya kuwi Gusti Kang Maha Suci. Mula ora usah ndak-ndak pikiran werna-werna, ora usah ndak-ndak penjaluk sing aneh-aneh. Sak murwate mengko ndak dikira cecak nguntal cagak. Cebol gayuh wulan wuta ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge kok. Ora perkara kok aku duwe penjaluk ki ora. Lah gimana? Aku ki wah piye ya lung ngarep ngrembug iki janjane sepele. Ngene entuk tak gagas-gagas kok saya ngrantes neng pikir. Lah apa mulane omonga? Aku ki 3 dina kepungkur jemuah kliwon wingi. Heeh. 3 dina kepungkur? Heeh. Kuwi dinane sapa wong aku saiki lagi Selasa kok. Ceritane ngono kuwi. Kuwi aku ngimpi. Ngimpi apa? Dulurku lanang kok kayane pirasatku ora apik ya, Lung. Kose ngimpekke aku ora. Lho, dulurmu ki sapa? Wong nyatane kowe tak kancani urip sepene ya ming karo aku, ora aku gulang-gulung ya karo aku. Kok kowe muni nek dulurmu lanang kuwi tak impekke elek ki, aku apa piye kok? Kudu. Ora ya ngerti to aku kuwi ndek sedulur Adi ning tanah Jawa. Oh, Semar. Ismaya. Oh. Ngapa Semar? Tak impekke kok ora apik. Semar ki lelayaran numpak baita, ning kok ora ning segara, ora ning bengawan, ora ning kali. Ning kolah ora. Jeneng kapal kok ning kolah nyocok cengelmu iki, Pak. Rasae masih tegap. Biasa wae wong sing jeneng omongan ki ya diselani nganggo gojek ngundak sepaneng. Lah iya. Lah terus Semar lenite kapal nendi? Semar lenite kapal ki kok neng Kawah Candradimuka. Loh. Neng Kawah Candradimuka? Oh. Mongko bengok-bengok. Pendake ning wong weruh dijaluki tulung, pendake ning wong weruh dijaluki tulung. Gregah tangi saka turu merga wancine wis sesuk. Pitikku jago do kluruk ingon-ingonanku do ting brengok. Wancine gagat bangun esuk. Monggo hitungan impen yen manjing gagat bangun esuk kuwi impen sing ndara dasih. Tegese sing puspa tajem, impen sing bakal kasembadan. Mbah ya wis, Gak. Ngapa tak kowe iki nggagas impen barang ki? Wong kowe iki biasane ora tau gagas impen. Lah kok saiki kok tok gagas banget nganti kowe ora tau omongan karo aku, mergo gagas adimu si Ismaya nggone ngimpi numpak kapal ana ing tengahing Candradimuka. Durung rampung lehku cerita. Terus bareng tekan tengah kawah ora kanthi kanyono-nyono ana ombak wujud geni ingkang nyampluk baita sing ditumpaki Semar. Terus lha kok kapalin jumplang. Semar klelep ana ing Kawah Candradimuka, aku ora iso nulungi piye-piye, bisane ming mespadhakake. Bar kuwi terus geragapan aku golek banyu tak nggo raup. Terus aku meneng wae tak pikir-pikir kok impen kok le medeni timen. Engko gek-gek dulurku lanang kena ngopo-opo ya, Lung. Mongko ora iso sarta ora duwe keludhangan ngabari karo aku. Wong ning jagat ya mung aku karo Semar karo Ismaya. Nek kaya kowe iki rak kanca sing Semar kae kancane jan ya mung siji, mung Bagong sing dumadi saka ayang-ayangane Semar sing diparing karo Sang Hyang Bathara Tunggal. Nek nganti dulurku eneng apa-apa ora prayoga kedadeane. Lah piye? Ditiliki mrana apa piye? Ya ora apa-apa niraki karo dulure lanang kok. Nggo ngeyem-yemi pikirmu lho, kok nek pancen pikirmu ki grangsang, duwe pikiran sing werna-werna tumrape ngadimu ki, ayo tak terke ora apa-apa tiliki mrana, Gok.
rikat lampahing rata tanpantara prateng sukuning arga ram kang tumingal dendeng saengga praja dendeng saengga praja busekan kang pratangga dereng ngantos paripasami Mbawacana kasaring mlajar-mlajar nenggeki Lurah Bagong ingkang prapta wonten ing padusunan Jurang Para mangro pautas marani ndiya wah Pakde aku sing sowan wae aja kaget ya penggalemu Watagok yen malegak legok trembilung Pak Bagong to Pakde heeh lu ngopo ora kaya biasane kowe iki sowan ning kene kok teka-teka kok malah sajak kaya wong bingung edan tambah sugih kowe iya ya nderekke ratu-ratu sabrang kok ya Gong ora le nyolong wis Boyo sing apik nek apa Pakdemu ku kundang tau tate nyolong po. Ya syukur nek tambah sugih. Waduh. Nek tuku kapan nek kok di jam dinding gede banget kae. Mbok wis satu gagas. Tapi wae gelem po kowe? Gelem. Beken ku nek bali gawanen. Tenan? Heeh. Matur nuwun ya, Pak. Ya, ning kae ming plastik. Jame ora obah, ya ming jam 5 terus. Oh, piye nek upama dikeprokke kowe, Pak? Wah, senengane kowe iki nek njaluk dikeki nek diblakani nesu. Anggo abrak apa? Jam plastik kok diwenehke ora? Ora ngopo, eneng ngopo kak gawe tratapan Pakdemu. Apa? Ngopo? Aku amatur karo kowe, Pak. Ya Ismaya. Heeh. Iki mau digawa nang kayangan. Njaluk Semar kaya nyembah karo panjenengane. Semar arep nyembah. Ning aku sing mengeng. Oh, aku ora tegel ya bapakku dingonane. Ha iya, tur dasar ya tuwa bapakmu ro Bathara Guru. Ha iya. Nesu Bathara Guru ngetapke para Wadyabala Dewa. Wo. Krija Sang Bagong. Waduh. Dewa tak undurke kabeh. Kabeh. Ming siji nding. Sapa? Yang Madipati. Penyarian kalah karo Gareng mergo penyarian ora nggawa cap. Oh iya. Bathara Indra kalah karo apa jenenge iki Petro. Ayo Madipati arep njabuti wong desa. Nggon aku sikat-sike. Kalah. Mundur. Bathara Guru maju ngamuk. Nggawa apa jenenge? Apa wong kae pusakane Bathara Guru apa? Ya sing bentuke kaya ngopo? Sing pucuke telu lho. Cis Trisula. Udu es. Cis. Kok es ora? Heeh, Cis Trisula. Aku Gareng Petro mundur berlindung di bawah ketiak bapak. Bapak wangsulan, Bathara Guru adreng arep mateni kabeh sing nang kono. Bapak muni sabar Bathara Guru. Nek kowe kepengin ditonton piye akeh, kowe ora iso ngreksa jenengmu. Bathara Guru kok mateni Semar iki rada. Lho, Bathara Guru kok mateni kakangne dhewe. Mula terus bapak duwe penemu nek ayo aku nek arep pateni ana ning kayangan. Dadi ora ana wong weruh, sing weruh ming dewa-dewa tur ora wani tumindak apa-apa mergo dewa-dewa do wedi karo kowe.
bapakmu ning ngono. Heeh. Terus bapak saiki munggah nang kayangan karo gareng karo Petruk. Aku kon keri nang donya, jarene kon ngrampunge lek arep duwe gawe bangun desa. Weh, ngono ta? Lah terus kowe mrene ngopo? Mrene njaluk tulung karo kowe apa Tegok? Aku ditulungi bapak digobali apa? Nendi? Nang omah. Sampeyan tak tuwa dhewe to. Jare mbiyen sampeyan karo bapak karo Bathara Guru ki kedadian saka telek. Us. Anu telek temen plek ngendhok. Oh, ayo. Sampeyan kulite, bapak putihe, Bathara Guru kuningane, ha ta? Heeh, teleke dadi mbilung. Persetan. Oh, jero. Basa Indonesia ora. Ana kuwi tulungi ya, Pak. Gong, nek aku sing nulungi mengko ndak aku dikira wong tuwa sing melu-melu perkarane bapakmu karo Manikmaya. Lah terus aku ora iso nek kon munggah ning kayangan. Wah, aku nggo catet lho. Kok nyatet cangkemmu ya, Wah? Sik. Wah, mak teratap aku. Aku iki wong ora tau sembrono ya. Nek mencret terus nyatet cangkemku tenan. Iki serius iki, nek ora gelem ngewangi aku, ora gelem balekke bapak, asli tenan catet. Tak benggang nggo kunci Inggris sangemu. Men saya amba. Sik. Aku ora gelem ngewangi ning iki aku duwe cara. Caramu piye? Sing ngewangi kowe dhewe wae. Aku? Heeh. Dulu kekuatanku apa? Ning ora wujud Bagong. Lho, wujud apa? Nek wujud Bagong ku ndak ketok nek kowe nulungi wong tuamu. Terus wujude kowe wujud sapa wae sakarepmu. Engko tak nehi daya kekuatanku munggah ning kayangan kowe dadi wong digdaya. Yakin? Ya. Saiki pengine dadi sapa? Aku sing dadekke kowe dadi sapa? Dosamu kok? Moh. Iki Ratu Angkara Murka kok dadi ya sing apik-apik. Dadi sapa? Milya. Setyaki. Mah, ndak jotosan terus aku gang. Ah sapa? Abimanyu. Ah ora, bagus malah kecentelan rondo pirang-pirang rekoso ling ngragati manen. Ming wong kere kaya ngene. Ora jane nek tok seneng iki pengin dadi apa? Nek Siwa iso ndadekke aku, njaluk dadi Raden Werkudara apa? Wah, mbok ora sing aneh-aneh, Gong. Iki mung cilik kaya ngono kok. Berarti ora iso. Nek iso dadi apa-apa iso. Iso le iso ning Boyotriyane. Ora, catet cangkemmu. Yo. Yo tak dadekke. Wah, kok lancamane ming cangkem terus to iki. Apike cangkemmu, Wong? Iso kemlebet kaya gendera e. Oh ya wis ben ora. Wis wani dadi Raden Werkudara. Wani, kok nek ketemu Raden Werkudara tenan kowe nanggung dhewe perkarane. Tak tanggunge. Wis, aku piye carane, Pak? Ngadeg. Ngene. Sedakep. Ngene. Merem. Melet. Ah catet ya ora. Ora sanggo melet. Wis ngampet ambegan. Tak cipta. Ya, tenan lho. Iya. Oh, ngapusi atuhnya tenan. Ora. Dibuat jadi anjing saja, Gok. Kuwi borokan muni piye iki mau? Tak klithiki ndasmu kowe. Mulung aja tok kebeda iki nek wong nekat tenan nulungi, neng nekat nyemelangi. Wis tak suwunke ngersaning Gusti ya, muga-muga kasembatan panjang kamule. Tan samar pamoring sukma sinukmaya wah dadi aku kok kaya tanganku tambah dawa sikilku tambah dawa guluku tambah dawa apa-apa kok tambah dawa iki kok ya tambah dawa dhewe ya iki Gok. Ora wis wujud Raden Werkudara. Waduh gleleng. Ayo Werkudara ki ora lungguh ngisor lungguh dhuwur.
jumeneng aja pisan-pisan Werkudara lungguh ndak konangan. Siap. Wis. Malangkere. Tangane tumpangke mburi. Mburi. Kene. Heeh, kaya Raden Werkudara kae wis kewe omongan. Kowe ra awonge arang basa to. Mula dadi Raden Werkudara mesti cocok. Ngopo kuwi? Werkudara iki arep omong ngesese. Aku kaya ban gembos. Makdes ngono. Ngono. Wah. Ora wangun gong. Gedhe kok ya suarane. Iki paling gedhe. Ngempete iki pisan. Swara wetenge. Coba digedhekke meneh, didehemke mbok menawa ana regetane. Kene lho. Ana nggo tak dak itu. Wes. Jangan kok nggo pakecoan. Coba suarane sing gedhe. Ngerem ndasmu. Wah, karo makne gedhe ngendas-ndaske. Iki lagi latihane diganggu. Oh ya, ora tak ganggu. Kok saya cilik gembose. Kok saya sithik. Wong yo wis saya sithik. Maune ngono entek ya ngono. Wah. Jlimer, jlideng kakangku. Kok kayane kurang gedhe, Kong. Tok sik. Lah, saya sithik pisan. Wah. Jlideng kakangku. Walah, malah ngentut barang iki. Ngampet tok ya. Angel dadi ganti wae, Gok. Ganti Ndara Kresna wae. Moh wis ora iso wis sane kuwi ya kuwi. Waduh iso konangan ya. Bahasane biasa wae ya iso karemu. Wah, kuwi. Nang ngene iki mung sithik. Iki soal iki wis tak kelumpuke terus tak plesuke tuk ngono. Wah, ngono ta. Wah. Toko. Waduh, ketara lho. Ben modar. Konangan sing asli tutuki modar. Sing gandem. Wah. Toko. Jatuh guru. Tejo mantri. Nah, iki rada wangun iki. Aku aja watuk ngampet Kok. Bajigur. Angel ra jama-jama sana kangelan aku. Wah ya wis sakaremu ora. Wah. Ora nrimake ponokawanku. Semar Garek Petruk digawa ning kayangan. Toko nyilih cangkemmu. Wargu ngopo to ya? Pengestono kok aku arep munggah ning kayangan. Medal pundi? Metu undak-undakan. Kayangan ora ana undak-undakane, kok ora dipasangi lip. Lip-lip napa ora? Kaya ning pundi mawon lip-lip ora. Pun kek Ndara Werkudara tindak pesa. Wega. Sebabe nek ketemu Rara Jonggrang Haji-haji ora bakal mati. Ngono iku haji-haji ampuh. Bathara Guru. Wah. Dan. Iki aku nang njaluk ganti piye, Kok? Yo ganti-ganti ning aja ganti sing anu. Ganti Ndara Janaka kowe. Oh iya.
Guys, iku rekoso iki lho nggawa awake rekoso abote ra jama-jama. Wis aku tak sedakep. Yo, mulak-malik engko nek balik Janaka ora iso nyuwara nek malik meneh aku mau lho. Ora aku Janaka yakin sip. Oh iya. Top iki nek Janaka. Bisa tak nggae cewek-cewek kuwi. Waduh kaya. Ya wis tak dongake. Anu we, nekula we. Oh ya Janaka wis ndak. Mlorok mripate. Mesake. Aku senane ora positif gonta-ganti. Wis kok wis aku nganggo Werkudara rekoso. Yo tak dongak-dongake lakon penjangkam. Wis malik toge. Wis lam berjiwatan boyo mirabonya ingsun sun permak kathoke jin. Kowe iki dadi apa-apa ora wangun ya, Gong. Wis ngono kuwi wae. Togok pripun Ndara? Nah, lingguh ngisor Togok. Aku bendaramu. Walah-alah gawe aku yo ngrekasake. Ora sangger sura tak catut cangkem. Janaka kok nggo catut iki cara ngendi? Kiai Catut Pambelah Jagat. Pusakaning Raden Janaka Togok. Nggih, pun gek minggat teng kayangan. Adi kula Semar dislametke. Iya Togok. Pamujimu tak jaluk. Aku njaluk kanggo syarat munggah kayangan slamet ana ingkang kudu dadi tumbal. Sinten kae borok mburi kae. Mbok lunga. Ora kajen ket mau men. Bagong iki kirik tenan kok. Makne gre diborak-borokke. Aku budal munggah marang kayangan Togok. Sing ati-ati ampun kados lari-alit kula dongak-dongake kasembatan penjangkane. Iya Togok minggiro. Aku arep joget. Oh nggih. Kakang Semar aja kuwatir aku mambang pandhep pasuran upamaneka lintang toya kusumayana sumawur konang surem sorotetan badang
saka jagat budal marang Kayiwangan rasaku wis manjing ana ing rasa ikhlas tegese sak mangsa-mangsa pancen kowe mburu marang kesenengan sak mangsa-mangsa pancen adiku Manik Maya wis ora iso dindakake nggonmu duwe rasa gedeng keburu sengit karo Semar nganti mentala arep midana kelawan Semar tak ikhlasake aku ora apa-apa ning kaya ngarep aku saguh nyembah karo Bathara Guru sing angka loro yen sakwise aku nglakoni aku njaluk kowe utusan karo sawijining dewa anakmu supaya mudhun ana ing pring apus papan pernaya anakku Bagong maringna pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala men supaya kasembadan penjangkane anakku tiwas tak rewangi totoh kaya ngene ning nek kowe ora maringi apa sing dikarepke Bagong lah aku ya ora lila mula sing sak traju sing sak bobot nadyan sak temene bobote ora padha ning tumrap kowe yen toto anggap bobote padha antaraning Semar lan woh pertangga jiwa lan dipa nirmala aku ora apa-apa dasare aku ya wis kewowogen urip ning jagat aku wis kewaregen nyawang marang polah tingkahe menungsa ingkang wis pancen wegah nampa wewarah nampik pitutur becik Kakang Semar piye nuwun sewu jebul sasampunipun kula prapta wonten ing Bali Martya Kunda Manik ketingalipun wonten daya ingkang amalik dhateng pemanggih kula Kakang penemu sing piye ingkang sekawit kula menika tansah gedheng kaliyan Kakang Semar krana rumaos kula satunggiling titah ingkang boten nggadhahi tata krama kaliyan nalindraning para dewa menika namung Kakang Semar nanging sareng dumugi wonten ing Datulaya Utanaya mila sarawuhipun Kakang Semar wonten ing Kayiwangan boten badhe kula patrapi paukuman nanging malah kula rengkuh kados dene nalika kula lan Kakang Badranaya inggih Kakang Ismaya tansih sami-sami gesang wonten ing Kayiwangan Kakang kuwi tenan apa piye lair batos monggo kula aturi amriksani dhateng manahipun ing ngrayipun Manik Maya mboten wonten ceceking raos kula nggadhahi raos gedhing keburu sengit kaliyan Kakang Badranaya syukur yen ngono dewa ngelingake marang kowe Manik Maya syukur Gusti wis maringi pepadhang kelawan atimu ingkang sekawit katon peteng ingkang sekawit katon nglamuk ning bareng tekan kene kowe duwe penemu sing kaya ngono syukur lah terus apa pancen kowe ya arep maringake apa sing dijaluk dening Bagong menika atmajanipun Kakang Ismaya ateges menika tasih kula warga kula piyambak ateges menika ugi tasih atmaja kula piyambak destun menapa menawi kula mboten maringaken pelempertangga jiwa jambu dipa nirmala ingkang saknyata kathah tukulipun wonten ing Kayiwangan menawi Bagong namung betahaken setunggal pelempertangga jiwa lan setunggal jambu dipa nirmala kula kinten boten ngelongi dhateng menapa-menapa ingkang mapan wonten ing Kayiwangan Kakang atiku seneng Manik Maya ya ngono kuwi sing dijenengi nalindraning para dewa adil para marta yen kowe duwe wewatekan sing kaya ngono kuwi janjane titah ki ora usah mbok surung-surung tok kon nyembah kowe mestine wis padha kanthi ikhlas lahir batin bakal nyembah kelawan kowe Manik Maya kencang larudayang pak pong syukur di menawi jenengan dika tumuli enget dhateng Purwodaksina kula nderek remen adi guru sampun ngrumaosi bilih menawi badhe paduka ketindakaken menika mujudaken satunggiling kalepatan mila tumunten boten siyos dipun tindakaken malah sak mangke Kakang Semar mapan wonten ing Suralaya karang kados dene kadang nalika paduka tasih sami sugeng wonten ing Kayiwangan Kakang Rada kasinggihan mekaten Kakang syukur tentreming para dewa mahanane ayeming para kawula
rukuning para titah ing mapan wonten ing Martyapada di kasinggihan mekaten Kakang Mrodo. Mila ingkang saking menika Kakang sakmangke mboten namung Bagong ingkang badhe kula paringi plemertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Nanging klebet Kakang Semar Nalagareng menapa dene Petra ugi badhe kula sugata dedhaharanipun kayiwangan. Jernyatanipun Kakang Ismaya menika ugi tunggiling para Jawata Kakang. Ya. Matur nuwun nek kuwi tok lakoni kanthi ikhlas. Nalagareng dalem Pak. Petra pripun Pak? Arep diparingi plemertangga jiwa karo jambu dipa nirmala. Wah, ayo iki to. Monggo jarene piyai iki. Kena lara luputing pati. Weh, awak dhewe ora iso mati. Ya iso nek baterene entek. Dongkulmu mlocot ora. Omongan kok sarwa ora. Wis pat ngrasake ya, Tru. Kaya ngapa ya rasane? Ya paling mung kaya pelem gadung. Aja sembrana Petra, pelem pertangga jiwa ki ya. Legine ora ana sing ngungkuli. Oh, ngoten. Kali pelem anu apa jenenge iki? Aromanis. Wah, legi pertangga jiwa. Oh, kali pelem sengir. Wah, legi pelem pertangga jiwa. Kali pelem napa jenenge iki? Pelem anu rapia. Wah, pertangga jiwa. Kali pelem sing di blaster. Wah. Legi pelem pertangga jiwa. Kali pelem wah. Oh, disipi to reng ora. Ya wis biyen mangkel aku wawe. Oh, urung tau ngrasake koyo wawe. Nah, ingatan badhe kula aturaken Kakang. Ya. Nek kuwi ikhlas ya tak tampani, tak pangane kanthi lega-legawane atiku Manik Moyo. Miat langeneng kalanggiwan aklar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorot etan badang kasor lan bajaring purnaming kekono dasari mongso katiga Indra ulun jaluk plemertangga jiwa jambu dipa nirmala ingga ulun cawisake kanggo Kakang Semar lan saat majane boyongen mrene Indra niki wis taken dawuh paduka Hyang Adi Pukulung lang ing driya mangungkong kanduan rimang lireno tanpa kanin Katen prayetna semulire seka bali titiyane kandayane trisanya purnama sasi ing menika Kakang sawetawis plemertangga jiwa lan jambu dipa nirmala monggo kula aturi ngarahapi Kakang Semar. Ya matur nuwun. Gareng iki lho wis dimanggake karo pamanmu Manik Maya. Waduh, wah kuning-kuning kaya ngono, Tru. Jambune ya wah. Manis-manis kaya ngono ya. Wah, ya jambu nek yahene iki jan embruk rasane. Nyenengke. Ha iya. Kuwi mau ditokon itu embel ya, Tru. Ha iya. Aja do rebutan. Ayo padha dipangan bareng-bareng monggo guru ya wis ngeparengake monggo Kakang Semar kula caosi kamardikan. Nah, monggo Kakang Semar dipun rapi sak sekecanipun Kakang Badranaya. Bata laruta saking Gudha Sangkara kula yen amutusa Sang Sri Rahab
Kilurah Semar Badranaya, Kilurah Nalagaring Tuwin, Kilurah Petro Samyang Rahapi. Pasugatan ingkang caosaken dening Hyang Pikulun Manikmaya kelawan Kang Raka Sang Hyang Ismaya. Parandening mangke Kilurah Semar mus mangerteni glagat pasemoning Sang Manikmaya parandene kendel kemawon. Sang Hyang Jagat Girinata nalika semanten wis maringi daru beksi wisa miwah racun ingkang niwasi madyaning Plempertangga Jiwulan Jambudipun Nirmala. Dupi den dahar dening para kawan sumerbet Kang Panon plak kapidara datane nget Purwoduksina kagiat kadra kasan Hyang Pikulun Bathara Narada wau. Yo. Wah, tos pundi tadi? Wah. Wah, panjenengan menika pancen wah. Nuwun sewu lho, kula menika sampun remen panjenengan menika sedhaipun sampun emut Purwoduksina. Nanging sareng Plempertangga Jiwa Jambudipun ora dipun dhahar dening Semar Nalagaring lan Petra. Lah kok sami bengok-bengok tumunten sami katriwandan boten eling Purwoduksina. Aduh nuwun sewu lho, nuwun sewu. Panjenengan menika sampun apus krama kaliyan Kang Raka piyambak inggih miyos Sang Hyang Ismaya. Ngantos kemekatan kedadosanipun menika dos pundi prawi mangke wonten tantrimanipun ingkang karya jagat tentu pindak paduka Adi Prawi Bandakara menika ingkang badhe nanggal sinten to Bidi? Kakang Narada, prawi niat kula pancen mekaten. Krana kula tidha-tidha menawi Kakang Ismaya menika kula pejahi sarana pusaka kadewatan, kula pitados mboten badhe wonten ingkang mempan. Nanging menawi sarana kados mekaten badhe kelampahan panjangga kula sakmangke sampun mboten wonten titah ingkang mboten purun nyembah, tuwin mboten purun tata krama kaliyan pun Manikmaya. Sayekti lega manah kula dados dewaning para dewa. Lah panjenengan menika sarak. Dewaning para dewa kok pakartinipun sados mekaten menika dos pundi? Angkara murka Budi Candala. Lah menika mangke badhe ngembet kawontenanipun jagat badhe geger amargi kaperbawan panas sumuk sarta kekiyatanipun angkara murkanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun Kakang Narada menika perkawis kula. Kakang Narada sampun paring dawuh mboten badhe tumut-tumut, mboten badhe melu-melu. Kula sampun nyarujuki. Mila sampun ngantos kekathah anggen paduka paring pangandikan. Ala becik bener luput bungah susah. Manikmaya ingkang badhe nanggel. Ah, kula ana apa-apa ampun sambat Bathara Narada. Indra kula wonten timbalan. Kakang Ismaya lan atmajaning kawis ora eling, bandanen tangane, kerincungen sikile. Papana ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka sak mangsa-mangsa mung karing glundhungake cememplung ana ing kawah Candra Dimuka Indra. Giris ati kula. Nyumuri pelampahan kados mekaten menika kok melang-melang kaya ninggal jejabang wonten tepining Balumbak. Panjenengan sampun nindakaken sewiji-wiji ingkang ngregeti dhateng kasucen kayiwangan. Panjenengan sampun nindakaken sewiji-wiji ingkang damel kucem asmanipun Adi Pramesti Bathara Guru ning panjenengan boten kraos. Namung mbulu dhateng pepinginan ingkang nyatanipun menika mangke badhe damel srana anggen paduka badhe kejlungup wonten juranging kasangsaran lan kewirangan. Inggih, badhe kula tanggel. Ah, panjenengan angel dikandhani kok. Lah pripun tadi dados mekaten menika kawontenanipun? Upami dinten menika mboten wonten ing ngemalsaken
dhateng Kakang Semar ning hukum karma menika tumindak lho badhe kula tanggel. Waduh dan tobat-tobat. Apa-apa kok didodo, apa-apa kok didodo. Monggo durung karuan wis kelakon. Lelakone kelakon ana. Imbal balike panjenengan boten saged dodo dhateng kawontenan. Ah, wis sampun kula mboten tumut-tumut. Assalamualaikum. Sapa iki kok? Kori selamat tanggap kok didodok iki lho. Walah. Pukulun. Kula ingkang ngabdi pun satriya ing Madangkara. Raden Janaka, ya Raden Brahma Kumbara. Kula ingkang sowan ngabiyantara Pukulun. Nalikane raen dalu wong agung mangsanya mati sirap kang Sutar sono gong iki apa iki lho ra ono apa-apa Janaka edan iki ngapa iki Kakang Brodo menawi menika rak kados titah panengah Pandhawa ha iki ra kaya ngono iki lho kok nggawa glotrekan barang. Wah, lah menika pripun iki lho? Sampun Kakang kula ingkang badhe ndangu. Kulup Arjuna. Padha kanthi raja sapraptanira nggih Janaka. Asu anu. Amit pasang Kalimantabe. Dinebena ngilodune dumawaing tawang-tawang Pukulun. Ingkang wayah pun Arjuna ngaturaken bekti kula kunjuk ngarsanipun wangadi Pukulun. Ya Janaka luntampa pangestu luntampanana Janaka kula cancang pucaking remi weni dumawaing wijang rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya ndadosaken Giri Patembaya. Ya Arjuna, Giri Patembayane sapa? Kula piyambak mboten mangertos Pukulun. Janaka padha raja sak prapta kita. Pukulun Bathara Teka. Narada wilujeng niring sambikala bektos kula kunjuk Pukulun. Bekti iki aja dibasake, bekti ngono aja bektos. Inggih. Ulun tampa, pangestu ulun tampanana nggih. Kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan Pukulun. Ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Nggih Pukulun. Arjuna wonten dawuh Pukulun Bathara Manikmaya. Apa to sababe dening kita suwanana ing Kayiwangan? Mboten wonten sebab akibat. Ingkang jalari kula sowan wonten ing Kayiwangan namung nampi pelaporanipun saking sekretaris desa. Menawi Kakang Semar lan sedaya para putra-putranipun menapa pasang Giri kalersan kaboyong wonten ing Kayiwangan Pukulun. Iya Arjuna, apan kepara nyata lamun Kakang Semar ndak boyong marang Kayiwangan
menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun arta. Nyuwun priksa Pukulun. Kenging menapa Kakang Semar dipun boyong wonten ing Kayuwangan? Kenging. Amarga ana bab ingkang bakal ulun tibakake kelawan Kakang Semar. Menika ateges menapa satunggiling prahara utawi perkawis pidana pasal 323 ingkang dipun lampahi dening Kakang Semar menapa kedah nglampahi kalih dasa wulan 26 wonten lebeting pakunjaran minangka X narapidana kanthi kasus penusukan. Iki kok sajahe kaya udu Janaka iki. Janaka omongane kok ting pletot ora karo-karane sapenake dhewe iki. Menapa inggih mekaten Pukulun Arjuna wonten dawuh Arguru. Kakang Semar ulun piji mangarsama sabab bakal ulun patrapi pidana. Pidana menapa ing badhe kapatrapaken dhateng kekecepet Pukulun. Ora ana kejaba mung pidana pati. Sabab Kakang Ismaya ora nate nyembah kalawan Bathara Guru, mongko ulun nalindraning para dewa ora pantes urip ana ing alam padhang. Kakang Semar kudu tekaning pati sabab wis ngasorake derajating Bathara Guru Janaka. Mulat Mara Sangkarjuna semuanya kang kamanungsan kasrepeng tingkahing mungsuh inten babar pisan menawi paduka Pukulun kados mekaten lampanipun. Janaka kuwalik. Raine nang kene ora raine nang kono. Wah, dume rambute dawa digebeske. Pukulun menawi ditira mekaten kula mboten narimakaken menapa ingkang dumados kaliyan Kakang Semar inggih Kakang Nayantaka inggih Kakang Sarunsari Budana Nangunung Jurudya Punta Prasanta inggih Sang Bojogati inggih Bojokrama. Kula mboten narimakaken Pukulun, kula mboten trima menawi paduka Pukulun mboten menapa menika mangsulaken Kakang Semar wonten ngarsanipun ingkang wayahipun Raden Janaka. Rawe kula rantas malang-malang badhe kula putung Arjuna wonten dawuh yen ngono kita wani kalian panjenengan ulun mboten ateges kula badhe wantun lan panjenengan Pukulun namung pakartinipun Pukulun ingkang sampun nalisir saking angger-anggering kautaman mingguk saking dedalan. Kula mboten narimakaken. Bener Janaka nek tok waneni kok sapenake dhewe ora. Yen ngono kita wani kelawan panjenengan ulun bakal ulun katutake dosane. Pukulun wonten tembungan dudut ngatur sulung lumpeng menika. Menawi panjenengan badhe ngatutaken menapa ing sampun badhe kula mboten idri kaliyan panjenengan Pukulun guntur geni guntur angin sirnakna Janaka. Pukulun sareng panjenengan ngedalaken guntur geni guntur angin kok widodari sami bubar piyambak menika badhe wonten pundi Pukulun? Widodari ki nek yaene do kepuyuh lilan ana kula nderek ora kena kok melu arep ngopo Pukulun sampun dangu kula mboten sumerep sampun wonten 3 wulan menika Pukulun saben dalu mboten sapa wonten ing griya Pukulun. Kakang Trata punapi? Lah kok aneh. Guntur geni guntur angin kula dawuhi namung mapan wonten sak nginggil kula mboten purun andilat. Inggih menika jejeripun Janaka satemah lebur tumpur tanpa dadi. Pukulun guntur geni guntur angin sak menika sampun sambet pas derekan kalian kula.
Mila mboten badhe wantun mejahi dhateng kula Pukulun. Arjuna kula wonten paring adhawuh Cis Trisula kelakon bedah dodo kita. Monggo kula trinamakaken Pukulun. Kakang Rada menapa inggih menika badhe numusi panjenenganipun Kakang Kaneka Putra pripun Cis Trisula mboten tumama Janaka malah ketingal mesam-mesem kados mekaten. Wah lah kok elok bocah iki lha kok dadi kaya ngono kekuatane. Pukulun panjenengan ndawahaken menapa menika namanipun Cis Trisula. Cis Trisula kula mboten kraos Pukulun. Lah banjur aku kudu piye Janaka menawi kita panjenengan Pukulun mboten ngunduraken Kakang Semar lan sak anak-anakipun. Pukulun kula mboten nrimakaken. Paduka Pukulun tetep badhe kula ajar legane ati kula. Apa kowe ora kaya Pukulun Bathara Narada panjenengan kula katutake to kose to aku ki ra melu apa-apa. Aku ki malah mau ngelekke Bathara Guru aja tumindak kaya ngono ning wis dipaido. Wis ora kena tak elekke. Aku ki dadi ra melu-melu. Mboten tumut-tumut. Ora. Oh inggih sampun Pukulun. Kula nyuwun pangapunten Pukulun. Ya ora dadi ngapa. Pukulun betoses. Lho. Dewa kok jaluki rokok iki dewa ki ora udut. Dewa ki memang jambu dewa nirmala, pelem pertangga jiwa ora udut. Mboten ses. Ora. Bringosen kok ora udut. Apa kuwi? Wong lanang apa? Wah, lah trondolo ki ora. Ora jane kowe nyuwara. Pukulun. Coba, kowe nyuwara aja gedhe-gedhe, ning kaya swara biasane. Pukulun ngono. Pukulun. Nah, candhak kowe. Ora iso ngapusi kowe, ayo. Asem iki cah cilik angel dapusi iki. Cah cilik dekulmu kowe ora. Ayo iki dadi kesandangane rene sing akon sapa? Kula nggih goleki bapake. Nek bapak nganti tekan mriki dipidana kali Pukulun Bathara Guru kula kelangan bapak le kakang kula, kanca kula sapa? Sing ngandangi kowe Janaka sapa? Si Tomber, Togok. Togok lah, Togok. Ngapura ya, ana anak buahe loro nang kene. Nanti tak sebut jenenge. Walah, sing nyandangi Togok. Nggih. Walah, mula kok ya duwe kekuatan munggah ning kayangan. Pripun ning Pukulun bapak kula teng pundi? Bapakmu ning pinggir Candra Dimuka ana. Tulungana dibondo karo Pukulun Bathara Guru. Wah, jan setan tenan kok Bathara Guru. Kakang Semau. Terus ndara kula ndara Janaka Den. Sampeyan kok nyusul mriki? Nggih, Kakang. Merga rasa tresnaku karo kowe Kakang, aku entuk sasmita metu medal aku entuk sasmita
metu dalaning impen surat kabar yen to Kakang Semar dicekel keamanan kayangan saiki mapan ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka Kakang kowe dibondo karo Bathara Guru nggih Ndara Nala Gareng dalem Den kaya dibondo nggih kaya kirik wes Petro kowe ya dibondo nggih Ndara padha tak uculi muga-muga kasembadan penjangkaku ngunculi Kakang Semar Nala Garing lan Petro kanthi kinurmatan kelinci ucul pun pokoke kanggo kinurmatan apa-apa kula nderek waton kula duculi syukur Kakang Semar yen kowe wis iso ucul matur nuwun Ndara ora dadi ngopo matur nuwun nggih Den iya Garing tiba padha-padha matur nuwun Gus iya Petro tiba padha-padha lah terus Bathara Guru nendi teng pundi niki Bathara Guru wedi karo aku Kakang oh kok saged wedi mergo tak wedeni Hadi iki kok kaya ora kaya biasane to Garing sik lah periksane Ndara dalem anu opo Garing waduh Ndara Jana malam Kemis digeret Larasati malam Jemuah digeret Manuhara malam Setu digeret Sembadra malam Minggu digeret karo si Dersanala nggih Minggu sore suntik truk sambat truk ayo bedhek-bedhekan aku ngerti kuwi ya kowe tak rasa nguli rasa diambu wae awake wong bocah iki ora tau adus nek adus mung bareng sura Edian Pedro kowe mambu apa? Mambu apa ambune kaya ngono kok. Pancen aku ora ganti celana dalem itu. Lah anggere ngene iki. Ndara? Apa? Wah. Mudyar kowe iki nduwer, Pak. Weh. Trembelane anak kok wani karo wong tuwa. Nek ora aku sing nyelametke. Kowe iki ngusah ndangani sapa? Hah? Kowe sing ngandangi sapa? Togok. Lho. Bapak budane kayangan mau aku bingung terus sowan Togok. Ayo piye meneh? Iso munggane kayangan sirku mung arep nyelametke bapak karo Petro karo Garang kuwi. Matur nuwun nek ngono aku seneng. Janaka kowe aja mudhun ning jagat. Keparingipun Iwang Pikulun kura-kura ninja kados pundi. Ngawur banget. Pulun rada dundang kura-kura ninja. Ora penak wae lho le omong iki. Kowe lungguh nang Sela Kandawaru Binangun. Hah? Lungguh ning Dampar Kayangan. Lah terus mangke Pikulun Bathara Guru menawi marah. Iwang Pikulun maneh kaya iki nek cedhak ana ing jagat kae mergo wis kerepotan ora iso mikir ora iso bingung penggalihe. Tumuli mengko mesti nyuwun tulung karo titah. Lah sing dijujuk ora ana liya kejemu mung Pandhawa. Pandhawa engko munggane kayangan karo Iwang Pikulun Bathara Guru nek kayangan ana sing lungguh Dampar matek wis ora arep piye-piye. Bener tumraping Kakang Trada
Kok Kakang Bukulundrada nanging bahaya tumrap kula. Kok bahaya? Menawi Pandhawa minggah wonten ing Kayiwangan ateges wonten Raden Janaka. Menawi ngertos kula wonten mriku Raden Janaka beto jemparing kula dipanah. Sampeyan seneng nek kula bolong awake ini. Bener iki. Aja wedi mengaku sing ngampi-ngampi karo kowe, wis rasa sumelang. Ngono. Nek Janaka nibake panah karo kowe, mesti ora bakal temomo wong kowe iki lagi kesinungan kadigdayan kaya ngono, Bagong. Oh, jangan sekali-sekali mengatakan nama Bagong. Siapa itu Bagong? Saya tidak kenal. Di sini yang ada Raden Gatotkaca. Kleru. Sapa Janaka. Wah, ketok wis walus, slip. Wis halus wae kleru. Aja kuwatir ayo Janaka. Monggo Kakang Rada kula dherekaken. Kecilian ketara suarane. Rada gedhe. Monggo Kakang Rada kula dherek. Ngono kuwi rada wangun. Ayo. Smobang wangaruna katinetraning uga rapo sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kung lir wuwu sing pene panca ora ta kaya lampahing Risang Arjuna miwah nata ing Ndarawati tuwin satra nunggul pawenang nalika semanten ing ciptarsa tetinja sanggaring para Panakawan ingkang boten nate sowan wonten negari Ngamarta. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Werkudara apa lah kok dadi wis nganti suwe banget Kakang Semar lan saat majani kabeh ora sowan Praja Ngamarta. Marata coba tak takoni Dimas. Yo. Apa Siadi tau paring pangandika ing natoni marang atine Panakawan? Nadyan aku ki wong bongol. Nadyan aku ki wong kau. Ning pendak-pendak aku guneman karo Panakawan mesti tak ati-ati aja ganti gawe kogel kagelan ati ning Panakawan. Merga Werkudara ngrumangsani kahanane Pandhawa sing nganti kaya mengkene merga labuhaning para Panakawan. Bener Yayi? Yo. Siadi dieling-eling apa tau tate paring pangandikan sing gawe kogel kagelan penggaling Panakawan? Durung. Ning sing tak jubriyani mung adhiku Jlamprung. Merga panjenengane utawa adhiku Jlamprung kuwi pendak dina srawung karo Panakawan. Mbok menawa ana tembunge sing ketrucut, ana tembunge sing ora disengaja nganti dadi tatuning atining Semar lan sana-anane. Mula takonono Janaka kuwi Arjuna wonten maring Adawu. Apa Siadi gawe kogel kagelan penggaling Kakang Semar? Koko Prabu. Kados menawi dipun ngandikaken Kakang Mas Werkudara sak saged-saged kula mboten badhe tumindak
ing mboten sak mestinipun kaliyan para Panakawan. Jernyatanipun Panakawan menika Koko Prabu pirsa piyambak tansah anuntun dhateng gesangipun pun Arjuna. Ya, muga-muga ora ana sing gawe tatu ati ming para Panakawan Werkudara. Kula ngaturaken bekti. Ya Kresna Luntama. Guru hakekku aku ngaturke bekti. Iya ya Werkudara ndak tampa. Pukulun kula ngaturaken bekti. Arjuna. Ora kaya kadang kita kekarone ngaturke bekti lawan panjenengan ulun tak tampa. Nang ora kaya jeneng kita Janaka kebangetan. Nggon kita ngorek-orek marang pasuryaning para dewa. Apa bakal niat ngasahke kaprawiran? Apa bakal niat ngiyas sarta ngilani marang Bathara Guru? Teka nalika semana kowe sowan ana ing Kayiwangan wis gawe wiranging Manikmaya. Dina samengko ndhisiki laku lawan Manikmaya. Prapta ana ing kene. Apa isih kurang nggonmu gawe banger bacing asmaning kadewatan? Apa isih kurang nggonmu ngina marang para Jawata Janaka? Estu mboten ngertos kenthang kimpuling lelakon. Pojok mlereting kahanan teka paduka ndukani dhateng ingkang mayapun Janaka. Lepat kula menapa pukulun kula aturi paring dawuh mangke kula badhe sagah anebus lepatipun pun Arjuna. Janaka, kita munggah ning Kayiwangan gawe wirang panjenengan ulun. Malah nalika semana kita wani karo panjenengan ulun sekecap padha sekecap. Tumilun tibani guntur geni guntur angin nanging eloke mbuh saka dayane ngopo guntur geni guntur angin ora tumama marang jeneng kita malah cestri sura pusaka kadewatan ingkang ngampuhi kagila-gila ora tumama ning badan kita tumuli kita ngoyak lawan panjenengan ulun lumaku mlayu saka ing Suralaya ing cipta golek papan pendelikan malah ning kene ketemu karo kita Arjuna yen ngono kita pancen menungso ingkang mulang sarak wani ngina marang kadewatan mari ngece marang kadewatan ulun Arjuna ora ana pangapura kanggo kita kejaba ngulun cemplungaken ing kawah Candradimukha aku sing adili Werkudara Mas Werkudara sik to Yayi aja kesusu to. Sing jeneng wong tuwa ki tumindak mbok nganggo petung ora sak penake dhewe. Wah, setan. Sin undi adi ya Janaka. Dumeh dadi lelanging jagat lan curing bawana, dumeh dadi wong ngampuh. Nganti wani munggah ning Kayangan. Kok sik to dipetung dhisik ora perlu dipetung. Sing paring dawuh guru kakekku tangeh guru bakal guru karo ditahe ondene pecahe ndase kok sikik to ora ngawur kaya ngene Werkudara Kulon sewu pukulun sampun ngantos menika mangke damel dredah antawisipun Werkudara lan Janaka pukulan kala wau paring dawuh menawi Janaka minggah wonten ing Kayiwangan menika leres. Iya. Nyata blegere Arjuna. Mongko nyatanipun kula nuwun sewu, Janaka menika mboten ate pisah kaliyan Kresna. Wiwit kala wau bidal saking negari Ngamarta kula menika sareng kaliyan kadang kula pun panengah.
Nanging nyatane ana ing kayiwangan ana wujud Janaka. Nanging ngaten sakmenika ngaten mawon. Monggo dipun buktekaken. Pukulan maturi nganti ingkang wayah tetiga dhateng kayiwangan. Ayo yen kita ora percaya karo panjenenganipun Kresna. Laning kalanggiwan aglar pandhan muncar tinon lir kekonang surem sorotetan badang koko rabu klilanana kosek aja kesusu menungso ora tatanan keparat ngembar rupa karo Janaka pengen tinjung akhirat nyawamu. Janaka lagi topo? Iya, aku tak omongke nek lagi topo. Malah begawan. Cipta plempem. Oh iya. Iya. Arjuna juga ronggon kita topo Janaka. Wila dalah topo barang to Werkudara. Wah, sapa kuwi? Cengengesan. Lah kowe apa ora ngerti ya? Ora. Sawangan nganggo permana jati ya kuwi sapa ngono lho. Nun sewu ngantos kados mekaten lampanipun menika kados pundi Bu Ulun? Panjenengan kedahipun nglenggono dhateng lampan ing sampun panjenengan lampahi nek nganti kayangan nggo jag-jagan tiang-tiang menika mestinipun pukulan menika nggadahi kalepatan. Mestinipun lho kula mboten nuduh dhateng Paduka Hyang Pukulan Jatimurti. Pripun? Menapa tasih badhe niat nggadahi pangarti mboten sae? Pripun kula tanyuwun prisa? Lah kene iki meh muncul Janaka ya kocar-kacir ndekno sapa-sapa pateni, sapa-sapa pateni. Panjenengan menika dewaning para dewa lho dipramesti. Panjenengan menika datu mindak ingkang sae. Supados dados patuladan para titah ing gumelar wonten ing jagat. Lah wong ora luput, Semar ora kleru, Gareng ora kleru, Petruk ora kleru kok dibondo diracun. Nek mboten Janaka menika ingkang milujengaken Semar kalian Petruk kalian Gareng, kayangan saya geger tinimbangane geger sak menika. Pukulun Bathara Narada kula menika Janaka. Ya kok sik, kowe sabar sik, aja kuwatir. Ning sing tak anggap Janaka iki dhisik, mengko kowe gampang. Nggih. Koko Prabu wis manuta. Nggih, nistakaken dawuh. Edianten. Koko Prabu menapa kepareng kula jemparing saking mriki. Kosek to aja tok panah kontal tenan kae. Kosek Janaka kosek iki nek ora ngene iki ndak ora rampung-rampung. Aden. Namo malah kula saya wireng, kula menika saya gedun. Teka Janaka kok saged menang kayan kula menika panjalmanipun sinten? Menika Janaka kula beto saking jagat minggah wonten ing kayangan. Lah, wong ki nek angkara murka pakartine mula paningali peteng. Wong ki nek tumindake elek ora iso nggunakake netra batin. Ming peteng dedet limengan merga ora iso wening atine, ngoten. Sampeyan dienggo dolanan karo titah ya ora krasa. Ya mung merga titah menika pancen
lagi winawong dening dewane dibantu karo dewane. Ngaten? Nggih Kakang. Badhe ngepresa? Badhe ngertos? Kula badhe ngertos. Teko Arjuna ingkang wonten pingking panjenengan menika kenging guntur geni guntur angin mboten menapa-menapa. Kenging pusaka Cestri Sula mboten menapa-menapa. Sinten ingkang ngemong dhateng Janaka menika? Ah, wong iki nek peteng ora iso nyawang. Kula aturi mirsani iki. Aduh, ulun ingkang ngomong lawan jagate Arjuna, Guru, kita arep mboya trima. Ulun sepinten klepatan kula diagung pangaksama. Ya merga saka panggersahe Ismaya. Pasambate Ismaya nalika mbok bondo ning tepining Candra Dimuka. Wekasan ulun tumip sangka ing Nundarandir Bawana manjalma sajuga kelawan anggane Raden Janaka. Ya Raden Angling Darma, Angling Darma. Edian nduwer iki karo Sang Hyang Menang ya wani sembrono. Angling Darma dengkele atos kuwi ora. Nggih kulun nandhang kalepatan. Ismaya gumelar ana ing jagat sayekti musti nitah dening purbaning Hyang Mahanasa minangka dadi pamomong. Manikmaya marata gaki saiki petungen kaya ngapa rekasane Badranaya, kaya ngapa rekasane Semar ing mestine urip ana ing kayiwangan kudu manjalma urip dadi titah. Mongko mung tukang pamomong, mongko mung panakawan. Apa kita kepengin ngrasake dadi kaya Semar? Yen ngono ulun ingkang bakal malik jagat. Ismaya dadi Jawata, Manikmaya dadi titah. Mboten ulun mboten. Kula sampun ndodho ing kalepatan. Mula aja gampang lupute kelawan Semar. Semar kaparingan panguwasa, ora wenang nyembah kelawan Bathara Guru, ora wenang tata krama kelawan Bathara Guru. Kuwi wis sak mestine. Aja rumangsa dadi dewa. Nalendraning para dewa terus kumawasa sapa-sapa kudu nyembah. Nanging ana pitunganing Hyang Mahanasa ingkang ora diwenangake nyembah kelawan jeneng kita. Inggih Pukulun. Sepisan jiki ulun pangapura. Angka loro kita mbaleni keluputan aja takon dosa. Ulun pribadi ingkang bakal maringi pangkuman kelawan jeneng kita Manikmaya. Inggih Pukulun nyuwun pangapunten dene kapindho. Kita kudu maringake pelem pertangga jiwa lan jabu dipun nirmala. Gangsal 12 kilo. 15 kilo Bathara Guru. Edian. Nembung pelem kok 15 kilo ya. Tekor bakule ora. Wah wis. Yen kita ora maringake aja takon dosa. Ulun ingkang bakal matrapi pidana kelawan jeneng kita. Inggih Pukulun. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah Pukulun mboya dadi ngapa wis ngono Manikmaya ulun kundur makayangan ingkang sabanjure apa ingkang bakal kita tindakake kita maringi pelem pertangga jiwa nanging uga kita ndak jaluk nyuwun ngapura karo Bagong Pukulun kula jejering Jawata apa ngatasi dewa duwe keluputan ora gelem nyuwun ngapura karo titah luwih dhuwur derajate luwih jembar kesabarane yen to ana dewa ingkang nyuwun ngapura kalawan titah yen to pancen dewani luput. Inggih Pukulun nistakaken dawuh wis ngono wae Bathara Guru ulun kundur makayangan Pukulun menapa mboten manjing wonten angganipun ingkang abdi malih. Wis cukup tekam semene. Aduh Pukulun bakal hancur saya Pukulun. Mboten wonten kekuatan ingkang ngayomi dhateng kula Pukulun. Surem-surem Diwangkara kengken. Modyar cacate. Ora diayomi karo Pukulun Bathara Wenang wis ora bakal duwe kadigdayan deplok karo Ndara Janaka. Pukulun kula aturi paring dawuhan Raden Janaka sampun ngantos mulasara kaliyan kula. Arjuna wonten paring aden. Aja pisan-pisan gendak sikara kelawan Arjuna ingkang iki. Inggih. Iki mung saderma nglakoni wonten ingkang nyipta ya kuwi wayah ulun
Catu Guru ya Teja Mantri ngestaken dawuh. Badhe kula ngestaken dawuh paduka Hyang Adi Pukulun. Pukulun ingkang inggil menika mencereng terus mripaten. Nuwun tulung Pukulun. Werkudara. Nggih. Aja nganti milara karo Arjuna iki ya, nggih. Yo. Wah, setan. Pukulun panjenengan dipun sebut setan. Ora. Jan ngerol tenan. Saka ngarep tekan rampung kok ora ana ora tanpa bagong terus tekan meh bubar kaya ngene iki. Wis ulun kundur makayangan. Pukulun. Iya, mangke mawon Pukulun. Menika tasih wonten soto Pukulun. Ulun boya doyan soto. Pukulun menawi ngertos napa bedanipun soto kalih Siti Pukulun. Agung aja kurang ajar. Ulun ngerti bedane mergo ulun dewa. Iki pancen setan tenan kok iki. Iki sapa-sapa jago-jak kaya gelem kabeh ngono lho. Wah, wong kok dugal kuarasane kaya ngene. Ulun kundur makayangan. Kakang Rada. Kenapa? Arjuna menika ki dan mandhap saking pelenggan. Mudhun sekali mudhun iki karo dungganmu. Lam perjiwatan. Boyo mirah boyo ingsun. Sun permak dadi ndika. Sing arep dipermak ki apane? Rite Pukulun. Pukulun Bathara Guru. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, Arjuna ulun tampa. Kula bakal ulun paringi pelemper tangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Inggih Pukulun. Koko Prabu Ndelolawati. Arjuna apa? Koko Prabu, kula kapangalan panjenengan Koko Prabu. Iya, Janaka iya. Raden Janaka ora sudi wangsula. Pukulun. Ora kowe iki ndang sapa? Pukulun Sang Hyang pendek jengkulmu kuwi. Pukulun Sang Hyang Wenang. Pukulun Sang Hyang Wenang wis bablas kok dadak diceluk. Kula kita iku ajeng diajar kali Janaka. Ora. Kang Mas Jodipati. Oh. Nggih ampun sengol ngenten niku Kang Mas. Sing alus Kang Mas Jodipati. Nggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Kang Mas. Yo tak tampa. Pangestu Tambanana, arep nampani pangestu ora? Nggih Kang Mas. Rene nyedak rene. Sampun mriki mawon Kang Mas. Ngerti nek arep dikepruk. Wis ben ora. Bagong Salina, le salin piye? Wong aku mau ya mung digawe karo togok tenan tak catut cangkeme tenan. Ayo sapa-sapa arep dicatut cangkeme. Marai aku ora iso salin. Ulun puja bali kaya wingi ngene kowe Bagong. Dan iki kok suwe banget to mengarsane kowe. Wah, sajake wulet tenan. Togok le gawe jan tenanan iki. Nganti angel disalini. Ayo kesalin ora kaya bocah sini. Halo. Ngandel ora. Nek mau tok panah ra kowe getun to. Setan. Ngapunten nggih, Dara. Soleh ora dibaleni. Malah guyu e. Oh iki marai mangkel ning yo marai guyu. Bingung aku. Kok ndek kathok kaya ngono.
Niki nggene sampeyan biyen dhisik lemu. Oh. Niki biyen wonten tulisane SD Kepek Wonosari. Aku gumun lho bocah siji kok ora kaya Gareng ora kaya Petruk jan. Rumangsaku ki jane kepiye to? Bagong. Tampanono plempertangga jiwa Jambudipa nirmana kinarya syarat srana pambanguning desamu. 15 kilo lho. Iya. Lah mesti tekan 15 kilo barang. Wis ulun buntel sisan. Oh, piye? Ayo didum sak keluarga to, Mir. Iso. Oh, njaluk ora, Reng? Njaluk ono. Isine brek. Cintai kok isine ora. Matur sembah nuwun Bu Kulon. Wah, kanggo syarat srana pembangunan desa kula. Nek boten ngoten ndak ora rampung-rampung. Ora pamitan barang to. Nek wis kecukupan karepe rak mulih diusung dhewe kae. Wis ben ora kesel ndalan rak ngelekar semaput. Wah, jan setan tenan kok. Kulon nyuwun pamit. Iya ya Kresna sing ati-ati. Kulon nyuwun pamit. Arjuna, kulon nyuwun pangapura mboten dados menapa. Dawuh njaluk pamit. Guru hakeku Bratasena, kulon nyuwun pangapura. Kakang Semar, kulon nyuwun pangapunten Kakang. Iya ora apa-apa. Lalekke lakon sing wis rasa ndadak eling-eling. Tak gawa dhewe ngene iki. Aja mulai piye ta iki urung rampung lakone. Iki isih dawa, iki isih gayeng. Oh, ora ngerti babaring crita nek yaene kondur. Iso rame iki. Iku aku isih bangun desa, mujudake desa ingkang gemah ripaloh jinawi. Terus aku nyuwun karo para rakyatku kabeh nek panjenengan sing percaya karo Bagong ya wis, aku dadi pemimpin ra masalah. Nek aku kleru do dielekke, nek aku salah aku do dielingke. Mergo menungsa lumrah, kedunungan nina lali salah apes lan mati. Ampun kondur sik. Niki isih jejer bareng. Isih wonten sing bakal nyarusiku gegayuhane Bagong. Nek sampean kondur sik, rugi ora kecekel lakone mengke.